meropok kepengin nonyo ndase Sengkuni niku. Saiki gaweane mung petentang ning ngendi-ngendi. Sapa-sapa ditekani, sinten-sinten diumuki. Agus panjenengan sampun kesusu badhe kundur dhateng negara asal jenengan. Ora. Aku wis kadung kerasan ning kene iki. Jebul golek sandang pangan ning Nuswantara iki jan enak ngono lho. Ning negaraku aku wis ora entuk apa-apa, tur aku iki nek ning negaraku wis ora ana sing percaya ngono. Aku ngoceh ning negaraku wis ora ana sing do nggugu. Ning nek ana Nuswantara kene iki wis jan aku disembah-sembah. Ya, bagus. Ning sing baku Wanemban. Sing dianggep musuh niku para Pandhawa. Mbuh piye carane Paduka Panemban Resi Lumana iso nyengkakake patine para Pandhawa. Gampang kuwi, gampang Patih Sengkuni, gampang. Utamane para kawula Ngamarta ingkang boten percaya kalian panjenengan. Wong-wong Ngamarta sing ora kenek diumbah pikire niku aja nganti ditresnani. Nek iso digawe kejet-kejet wong Ngamarta, digawe ngantek tele-tele. Paman Sengkuni. Das pundi kira anak Prabu Duryudana? Piye mungguh pamrayogamu, Paman? Pun kula aturi percaya kalian tiang-tiang saking Brang nika. Niku duwe wadyabala kuwatah sanget. Kalih ngiras-ngirus panjenengan sebar pawarta sing boten nyata. Dimen sedaya padha ngalembana dhateng Duryudana. Kula kepengin para Pandhawa ingkang cepet dumugi ning sirna. Tak aturi lungguh sing jenak Sang Prabu. Para Pandhawa, para satriya-satriyaning tanah Jawa sing mateni ben Resi Lumana. Para kawula sing bodho-bodho tak cekoki kabar sing ora bener. Tak umbah pemikirane kang wekasane kowe Sang Prabu Duryudana bisa ngratoni jagat Triloka. Aku
Sinokarta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena dinulada diasilir wulan dadahari Setyaki wonten dawuh duh Koko Prabu Kresna amiji dhateng keng rayipun Setyaki. Sawetara wanci iki rasanipun Kakang tansah tida-tida Yayi. Sajake kadang para Pandhawa bakal diincim karo para Kurawa kang gunakake 1000 cara. Katone si Duryudana bakal duweni kepenginan nguwasani jagat. Rumangsane Duryudana lan Sengkuni kalamunta kasembadan nyingkirke para Pandhawa, dheweke bisa nggegem jagat iki Setyaki. Kula nggih kemropok kepengin nonyo ndase Sengkuni niku. Saiki gaweane mung petentang-petenteng ning ngendi-ngendi. Sapa-sapa ditekani, sinten-sinten diumuki. Nganggo lambene sing pinter ngapusi niku. Tiang-tiang pundi kemawon dijanjeni jare dheweke bisa mulyake, bisa nentremke, bisa gawe majune negara. Majune negara matane kowe. Kowe aja nesu kemawon. Lan gumune pun Kakang. Wong-wong sing do diapusi kuwi kok do ngandel. Mongko kabeh wis do ngerti yen Sengkuni kuwi dudu wong Ngastina. Sengkuni kuwi dudu wong Nuswantara. Sengkuni kuwi wong saka Plasa Jenar, wong sing neneka. Mung nunut urip golek penak kaya ngono kok padha dipercaya. Carane Sengkuni pokil-okil. Wong-wong saka tanah sabrang do diubel-ubeli sorban. Wong-wong mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip. Tak baleni. Wong-wong mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip. Kabeh mau karben para kawula nganggep yen dheweke wong sing paling suci. Wong-wong mau banjur disebar ana ngendi-ngendi karo Sengkuni padha ngumbah pamikire titah. Sing diapusi wong bodho dinggo bala anggone golek pangwasa. Mboten namung menika. Sak menika Sengkuni sesorah wonten pundi-pundi. Ngelek-elek Pandhawa. Diamput. Ngubupi kawula Ngamarta supaya gething marang Pandhawa. Tiang-tiang Ngamarta dipun cekoki pangertosan supados boten jiwa dhateng Pandhawa gangsal. Sepisan malih tiang-tiang dipun cekoki supaya mboten nganggo dasare Pandhawa gangsal. Jiwa Pandhawa gangsal ingkang dados adeg-adeg baku negari Ngamarta badhe dipun gantos mawi jiwa Sengkuni. Jiwa Sengkuni ingkang rumaos bener dhewe. Wiwit sakmenika sampun ngedu para kawula supados pemengsahan kalian bangsanipun piyambak. Mila manungsa kaya Sengkuni lan Duryudana ampun ngantos dadi pangareping negara bisa mbebayani. Bener Setyaki, kudu dialang-alangi. Nggih. Boten namung dialang-alangi. Ning tiang-tiang kados Sengkuni kedah digusah. Ben do minggat ning negarane. Coba ning kono arep gagrag apa? Yen ana kono
ora dipercaya yen ana kene ora wurung mung dadi mala. Kejawi menika menawi tiyang pribumi mriki gelem diperintah karo wong neneka. Tegesipun tiyang-tiyang mriki sampun boten percaya kalian bangsanipun piyambak. Yen ngono pun Kakang cocok Yayi. Kula nggih cocok dinten samangke badhe kula labrak. Selak notol raos sing manah kok sik sampake aja kerep-kerep. Aja kerep-kerep. Ben kaya mriki. Bedol kayane sampak. Banjur karepmu menawi wonten payo-payo Kurawa badhe kula brasta. Kurawa badhe kula singkiraken. Ya aja ninggal dugolan prayoga ya Dimas. Sikra bala kang tumingal prang campo samya medali. Mutiar kowe. Aduh Yung, aku arep kok kapake. Mingkemo lambemu. Ayo, kowe gelem melu rombonganku apa ora? Melu Resi Lomono dadi kawulane Prabu Duryudana. Aku ora sudi. Resi Lomono kuwi wong neneka ora cetha ajarane. Pateni kemawon Sang Prabu. Ora melu kawruhe Resi Lomono kelakon tak bleh dina iki kowe. Mutiar kowe. Raden. Angkasa Musti Gundala. Oh. Tolong ngucap saputra. Oh. Iblis lanang kowe.
Pandhita Agarya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone sik ta Lingga Garada kados pundi Bapak Panembahan slendro sing dadi rasaku sing ana ngarep iki sapa prayogi ditangleti kemawon satriya kowe kuwi sapa aku Setyaki kowe sapa sandanganmu kok kaya dudu wong kene sandangan beda dadi cangkem kenang apa kok kowe nggawa barisan segelar sepapan kowe arep ning endi oh ya sak karepku to wong aku wis suwe ning kene kok dadak ditakoni barang kowe sumingkira ora bisa oh kok ngono prajuritmu ora duwe tata krama ora duwe subasita lan yudha negara wani-wanine mrawasa kawula cilik sing ora duwe dosa ora duwe luput mula minggato kowe dudu wong Nuswantara yen mung arep gawe geger minggato ora keduka minggat kelakon tak babati barisanmu wae krungu-krungu Setyaki kuwi rombongane Pandhawa rombongan nebu sauyun kinanti otu ora usah gemending kowe ajar kumbangan sik nebu sok sauyen kuwi tegese ngranti sak dompel ngethek sak ranggon wah mbola mboten mudeng singkirna bocah iki mangalih kula nyangane Inggih Bapak Panembahan wis ora cocok karo sumbarmu kowe lajeng menika kersanipun kados pundi mundur luwih dhisik wong-wonge Pandhawa kuwi jebule hanggaduh kasekten sing edapi ora kena sinangga enteng yen dicara kasar awake dhewe sing kalah liripun kados pundi maknanipun kados pundi nganggo cara halus ngagem cara halus Pandhawa dirangkul latine dipek rasane yen perlu dicak rukun karo para Kurawa mengko yen Pandhawa lena lagi dipateni mangkaten iya
Prabu Duryudana karo Patih Sengkuni tak kandhanane. Ayo nyimpang dalan weh dhisik. Nada Kresna nang ngandi kodho Yayi Prabu Hayu sungkawing dias mulat solahe ngarinira wonten Brahmana anyar katon ngirit wadyabala segelar sepapan wanuh wani jarah rakyat kawula cilik banjur sampun saged kula singkiraken aja marem dhisik Setyaki. Ibarat dandan aja mbok kendhoni ning malah kenceng ana. Sajake wong-wong neneka kae duwe sanggit rungsit pangreka daya murih cilakaning para Pandhawa. Lajeng kersanipun, ayo. Jumujuk ana Praja Ngamarta. Nemoni kadang para Pandhawa. Atiku kok rumangsa ora kepenak, Yayi. Sewaka
jelangenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira sakwetawis dangu sak rawuh paduka Yayi Puntadewa ingkang raka ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mawantu katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Ngamarta kang katemben rawuh. Kawula nuwun inggih duh Kaka Prabu. Kaka Prabu jejimat kula donya prapting delahan. Dateng dahat katedha Kalingga Murda Seh panakraminipun paduka Kaka Prabu. Wangsul ri paduka kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten sahandhap pepadanipun Kaka Prabu. Yayi Prabu nggih. Sampun kula tampi kanthi gambiraning manah. Kaka Prabu mandura sesembahan kawula. Sak rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan mugi kunjuk wonten ngarsa paduka duh Kaka Prabu ing Mandura. Wih, latalah. Inggih Yayi Prabu Duryudana. Lulus raharja pisowanan kula wangsul pangestu kula katur Yayi. Inggih Kaka Prabu. Sanget panampi kula dados jimat paribeh. Paring pangestu handika Kaka Prabu ing Mandura. Senadyan pun bapa ora keri nggih. Anak Prabu Puntadewa winantu karaharjan tekane ngangger anak Prabu ing Ngamarta. Kawula nuwun inggih Rama Panemban Resi Lumana. Sampun kula tampi paring pambaginipun dene pangabekti kula mugi kunjuk. Banget panarimanipun bapa nggih anak Prabu ngaturake sungkem. Sinuwun Prabu Baladewa winantu ing karaharjan. Ya Resi Lumana, banget panarimaku.
Loh, kosik. Prabu Baladewa kok ora basa karo aku. Anane aku ora basa karo kowe, sabab kowe ya ora basa karo aku. Lho, mengko dhisik. Sang Prabu kudu pirsa. Menawa dina iki kabeh para putra siswa padha madhep ing ngarsaku lan kabeh padha basa marang aku. Panembahan, ya pancen tak akoni. Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Puntadewa padha suwita basa marang Panembahan nanging sumurupa. Tegaku ana kene ora niat bakal meguru marang kowe Panembahan. Oh ya wis. Ora dadi apa. Dasare aku ya wis ngerti lagak lagu lagon lelagiane Priyayi Mandura. Ketoke kasar. Ning seger yen tak rasake. Yayi Prabu Amarwata Suka raos sing manah ingkang raka dupi hanampi praptanipun paduka Yayi Prabu ingkang sampun sarimbit kalian Koko Prabu ing Mandura. Sak sampunipun satata lenggah Yayi daya-daya ingkang raka minta katerangan wonten wigatos ingkang pundi keparenga Yayi Prabu rawuh wonten setinggil negari Ngastina dinten sakmangke. Waleh-waleh menapa Duh Koko Prabu? Sowanipun ingkang rayi ngamarta nderekaken Koko Prabu Baladewa tuwin kaderekaken Dimas Werkudara dalah Yayi Arjuna ingkang sepisan sampun sawetawis lami mboten ngawuningani gumelaring praja Ngastina angka kalih labet sampun dangu keng rayi mboten sak pejagong panjenengan paduka Koko Prabu wondene jangkep kaping 3 sowanipun kang rayi namung mestuti dumateng dawuh pangandikanipun Koko Prabu lumantar Nawala utawi Kintaka ingkang sampun kawula tampi. Suraos sing tulis Koko Prabu animbali dumateng sowanipun kang rayi sakadang ingkang menika Duh Koko Prabu. Wonten wigatos ingkang pundi daya-daya keparenga ingkang rayi nyuwun dawuh saking panjenengan paduka Koko Prabu. Inggih Yayi. Wiwit punika monggo pangandikanipun Duryudana kapirengaken dumateng Yayi Prabu ing Ngamarta. Slendra ingkang raos, slendra ingkang batos. Estunipun anggen kula ngaturi rawuhipun Yayi Prabu tuwin Koko Prabu